Kontak. Ngisor ngene ya. Nggih. Iki gase. Oh, niku gas. Iki cuk. Cuk kuwi nggo apa Nggo gunane? cuk, nggo ngunekne maksudnya nganggo muni dibalekne mentok kene. Oh. Nah, kan nggo goleki ben muni ndek. Iki kran posisi urip iki krane. Oh, nggih. Kran minyak. Gas. Enggak terus misalnya sampean njaluk lembut, iku gas gede ya Pak ya, semene Gas lah. gede. Heeh, pengen lembut. Sementok ngene cilik. Nek pengen rada kasar, semene lah. Oh, Iki- nggih, iki nggih. Pathokane lurus iki lho Pak. Oh, nggih. Angger bos gede mrene munggah rene pokoke ku rada lembut Oh, deh. nggih. Lho. Gede ya. Nggih Pak. Endi Mas Yanto? Ora tak gak. Oh, ya wis ora apa-apa, turu ben. Wong turu kok. Sampean kono, aja ning kono. Aku tak rene. Nggih. Pun, pun. Iki ngarone Pak. Nggih. Suruh muni ta golek ibu. Nggih. Apa kene apa. Oh, dadi kudu di deleh mriku Nah, ngoten. rene pokoke sak munine Pak. Angger pokoke semuni. Lek wis muni balikne meleh. Nggih, oke. Oh, berarti niki pokoke on off nggih. Heeh, kontak. Nggih, oke. Iki angger wis mata niku didunke Mas. Nggih. Kasih dunke ngene, ngudun. Lek mpun mati medhuk. Heeh. Lek niki kudu lek arep Heeh. nguripne niki. Heeh. Nggih, lah siki wangah lali aku. Iki kran iki posisi ngene wae ngisor. Oh, nggih, nggih, nggih. Oke. Wis mudeng nggih.